Sandra Hengkang Puspitorong Kasih liring Samirono Amri Sekar kadung kongas tong kongas gandanyo Parapatan Agung ing Ngamarta menika kawiwitan lan ugi dereng paripurna Parapatan Agung negari Ngamarta menika kados wonten sowanipun Nalendra Gagah Pidesa boten ateges kula menika tambuh dasar kula dereng nate wanuh Jenengiko Narendra saking pundi lan sinten kang dados jejulukipun? Wah dalah. Nuwun nggih. Sinuwun boten nami mukal. Yen paduka sinuwun dereng mangertos dumateng kula, pramila dereng nepangaken langkung rumit. Yektos kula menika Narendra saking Jungparang dene kang Jejuluk kula Prabu Kurda Bawana. Jeneng ndika jejuluk Prabu Kurda Bawana. Napa nggih mangaten. Kepareng kula marasowan ing praja Ngamarta menika badhe ngaturaken sembah pabekti saha unjuk lan ngaturaken alam pasupeketan. Lan memitran saking negari kula tumrap negari Ngamarta mangaten sang Prabu anda dosaken bingah raos ing manah kula jer kula menika jumeneng nata remen sanget kekadangan kersanipun badhe ngraketaken memitran lawan kadang Pandhawa miwah praja Ngamarta kula tampi kanthi bingah kula tampi sanget anak Prabu oh nggih matur nuwun sanget namung wigatos sing sowan paduka menika kados undi kita-kita ing semu mengko wigati sowan paduka ing praja Ngamarta nggih lampun sampun dipun keparangaken kula matur wigatos sing ngrepek kula. Yektos kula menika badhe ngaturaken raja duta penglawung. Raja sampun amestani duta kengkenan penglawung pati. Wonten raja pejah negari Jungparang Sang Prabu. Yen to raja pejah menika yektos boten wonten. Namung pagebluk Mayangkara sinandhang dening para kawula ing negari Jungparang. Tanem tuwuh samyong layung boten wonten ingkang saged munduh ing tetanen kanthi sae. Namung nalika semanten kula nampi wangsiting Jawata. Negari Jungparang saged tata titi tentrem lamun tinumbalan pusaka Ngamarta ingkang awasta jambus kalimasada. Pramila sinuwun
Sowan kula nyuwun sih kawelasan paduka sing nuwun ing Amarta gandheng kondangi Nalendra Amarta menika Nalendra kang lega donya lela ing sirna ing samangke kersa paring pitulung dhumateng kula miwah para kawula ing Jumparang kaparing ana ngampil pusaka Amarta Jamus Kalimasada Dimas Werkudara. Wah, apa? Lila nono pun kakang maring ake Jamus Kalimasada marang Nalendra iki ayi. Wah, ojo. Ojo kesusu mundak kleru. Sebab apa? Saiki kuwi akeh wong sing ngarepe becik nanging burine urung karuan apik. Rembuke manis urung kalian legi burine. Mula Kang Saka kuwi sing waspada ngati-ati. Yen kaya mangkono luwih becik dirembuk sakadang Pandhawa boleh apik kaya mangkono ratu ikon metu njaba luwih dhisik. Mengkono Dimas Werkudara nuwun sewu Sang Prabu gandeng pusaka Amarta menika mboten namung kula ingkang gadah panguwaos nanging sedaya kadang kula para Pandhawa pramila nyuwun wekdal nyuwun wanci sawetawis kinarya rembagan kula sakadang Pandhawa. Oh nggih, yang kados mengaten prayogi sumangga karembak marang para kadang Pandhawa. Kula tenggo wonten pangurakan ampun ngantos dangu mboten badhe dangu kinten-kinten alit menika gangsal warsa ageng sedasa warsa mekaten Sang Prabu. Kowe lah dalah cilik 5 taun gedhe 10 taun. Wah, yang kaya ngono gedhe cilike mung bakal ngukui pusaka. Nuwun sewu. Kula menika sowan menika najan ijin tanpa ruang. Namung kula menika gadah rembak ingkang sae dene katampi kados ngaten kula mboten trimah. Wosipun namung wonten dalan kalih, wonten margi kalih. Dipun paringaken menapa mboten? Yen dipun paringaken Jamus Kalimasada dinten menika ugi kula ngaturaken ing panuwun kang tanpa pindhat. Sak sampunipun negari kula Jumparang tentrem tumunten badhe kula kunduraken pusaka dalem. Namung kersa mangsulipun yen dipun kukui pusaka Jamus Kalimasada najan to kula ijen tanpa ruwang kula sagah gepuk negari Amarta. Jojo muntap lir kinetap kumedhot padoning lade nyokang mangolo cokro watanan nirom danang lir sekar wurawari sinapet omrang sagedeng bel mubal murup tadi geni. Caramu eh Prabu Kurudo Bawono. Nun sewu jenganti kosinten Raden. Panenggak Pandhawaku Werkudara. Raden Werkudara ya. Wonten wigatos napa dene paduka lajeng mapakaken dhumateng kula? Gedhe cilike kowe iki nyilih pusaka arep gawe ringkih praja Amarta. Loko wae yen pancen mung kepengin bakal nantang wong Pandhawa ora
rasa dadak ngenteni sesuk dina iki tangkep dodo karo Werkudara. Wah dalah. Diparingake apa ora? Jamus kuwi maksudku. Yen diparingake pancen iku sing tak jaluk nanging kosok baline. Yen nganti pusaka dikukui rupak wani jembar wani najan aku jen tanpa ruwang saguh gepuk negara Ngawarta. Wah, kakehan wicara. Yen pancen arep nantang karo wong Pandhawa genti bilang tatu musuh Werkudara. Babo! Ngendi papan kangge bondo itu? Metu njopo. Ana alun-alun iku papan ing kanggo peperangan. Yo. Sinun, nyuwun pamit kula badhe nenter kadigdayanipun ingkang rayi. Inggih ingkang atos santos Sang Prabu Werkudara. Aja nganti kesuwen tak tunggu ing pangurakan. Ora genti tapak tak tututi. Werkudara Kakang Semar apa nembe Ndara Werkudara menika duka satemah klenta-klentu rembak lawan Nalendra ingkang katemben sowan. Wah iya pancen nyata kaya mangkono Semar Badranaya. Nyun pangapunten ing ngajeng kula sampun matur Den panggayuhing wahyu menika kedah kanthi srana ikhlas lahir tumusing batin sabar lan narimo. Ampun ngantos ngumbar kanepson. Yen sinten ingkang ngumbar kanepson menika mangke badhe wonten cobaning dewa. Pramila Ndara Werkudara ingkang ngantos-atos Ndara. Mangke Bima kena sayaga nedheng api nyaura punaki ang ing ang. Wah, yen kaya ngono ono apa-apa ini tak tanggungi dewi Semar Badranaya. Nggih menika pancen kedah dipun lampahi cobaning dewa menika kedah dipun lampahi yen to dipun lampahi kanthi sabar lan narima kula kinten pacoban purna satemah nampi kanugrahan mangkono Semar Badranaya punta kakangku Dimas Werkudara piye njaluk pamit gandeng aku mau wani gelar kudu wani gulung wis klera-kleru karo raja iki njaluk pamit tak nentremke negara luwih dhisik. Ya sing ati-ati Dimas Werkudara Setyaki metu njaba ngestaken dawuh Kamas Koko Prabu kula nyuwun pamit medal jawi. Ya sing ati-ati Dimas Setyaki.
Nuwun punta Kakang Semar Badranaya kepiye? Gandeng menika sampun purna gatining pasewakan kula kinten sampun purna sedaya kang dados atur kula ngenani bab panggayuhing kanugrahan Kakang Semar Badranaya mengkono. Monggo dinten menika kula dherekaken manjing wonten panepen sawetawis mintosing Bathara kula dherekaken sinuwun Kakang Semar mengkono kaya wis ora ana dawuh maneh wektu dina kaya tak kanthi manjing Sanggar Pamujan. Monggo sinuwun kula dherekaken mengkuta Dimas Kembar wonten timbalan dawuh wonten dawuh Poko Prabu dherek nopun Kakang Manjing Datuwaya. Monggo kula dherekaken suami kula dherekaken Poko Prabu Dimas Arjuna wonten timbal ngadawuh Koko Prabu ing samangka enggal metu njebo Ampirana putra karang kadempel samengko tata-tata uga siabdi nderek pun Kakang sumusul Koko Prabu Sri Bathara Kresna ing Wapati Raga inggih mekaten Koko Prabu terwaca dhawuh paduka keparing ing rayun pamit iya sing ati-ati Dimas Arjuna Kakang Semar Agung njaluk pamit nggih ingkang atus-atus Ndara Arjuna kula nderek titip anak-anak kula samangke dipun kanthi lan kula nderek weling ingkang atus-atus awit godho lan rubeda menika tansah dados pepalang Kakang Semar Badranaya mengkono. Oh, capo purna katining pasewakan nyoto sang notong lenggahe sabdo Brahmana Raja sadaning Brahmana Yeti datan kenawa lawali pandekaning Nalendra Warata maring para kawula sanegari Sri Nalendra saka Kunduring Datulaya kinarep sanjaning para manjadi yen cinandra saka mandra Sang Nalendra amuja sesanti muih rahayune negari. Thank you.
lah wa syukurillah. Nduk, anakku bocah sing moblong-moblong. Wiwit. Apa mak ngundang aku? Suwe ra tau ketemu, piye kabarmu, Nok? Oleh pangestune mamak ra ana siji apa. Wah ya syukur, wah jan saya mintuk-mintuk awakmu win. Karang ya uripku saiki wis tentrem adem ayem. Oh ya syukur, syukur, syukur. Krungu kabarmu iso ya saya mulya wis aku melu bungah kono. Lah iya. Sowan nang ngendi iki, Mak? Sowan ana ing Paseban Agung Malawapati ya ing Bojonegoro kene, Nok. Kedu Temanggung. Ora ngono. Duwe wigati sing kepiye? Ing saben wanci wulan Sura kuwi mesti nganakake Paseban Agung ya iku grebeg Malawapati. Iya. Ngalah berkah ya, Mak. Iya. Mongko iki anggone nganakake pahargyan wis maneka warna kok, Nok. Sisih kono mau pinggir dalan nang lapangan Noyono pasar malam. Ayo saben Sura mesti dianake grebeg Malawapati kaya ngene iki, Nok. Meriah. Iya. Nderek ngalah berkah ya, Mak. Iya. Ada sangkane aku rogo wis saka Purworejo ya mung kepengin bakal ketemu kanca-kanca tur sinambi gulang tepang gladi wanoh najan to wis nate sowan ning ya wis sawetara. Iya. Matur nuwun Bapak mantan, Bapak lurah lan kabeh panitia wis padha percaya paring dawuh aku sak kanca. Iya. Kanca-kanca saka ngendi? Saka paguyuban kene wae. Ora ngono, heeh. Waranggana, waranggana ana papat cacahe. Dibantu kadang-kadang penyanyi, seniman-seniman sing padha kumpul ing wanci bengi iki, Nok. Wah, ya ketok meriah ya, Mak. Iya. Coba ngaturake repen sing kepenak. Apa sinompari jodoh sikik, Nak, kanggo para sesepuh mligine bapak mantan lurah lan bapak lurah ingkang wis ngasta songsong agung ing laladan kene. Iya, diaturi sinompari jodoh. Ngaku nera suaramu kok ora seneng to, Win? Nggo tamba kangen, Win. Iya. Pirang-pirang dino, pirang bengirang asuh. Lah iya, karang ya wancine surong ini ki malah rame. Ayo. Yeah.
ngongoni kanca-kanca mak. Piye? Mau kon mampir. Ayo, aku ki saka ngomah ngono ya wis tak gasikke. Tekan gone iso pres jam 8. Ora apa-apa, ora sida mampir nggon Mbak Wiwin. Ora. Nginjing mawon, katuran pinarak sih. Enak iso nduwe perawan ngono ya mesti aku mampir. Iya, mengke tak damelke. Oh iya. Sing paling seru dhewe sing nyelentrem nek muni gerong. Ayo. Ayo, kuwi nek ngunek-unekke sing ngebasi ya seru. Ayo. Pari jodoh menika kula aturaken kunjuk dumateng bapa mantan lurah saha bapa lurah ingkang minangka pangarsa ing desa mriki. Ayo. Wah, jang suwe ra ketemu kanca-kanca tambah mongkok nak. Saya meneh karo pepundhenku Pakde sing gender iki. Wah, wis kanca lawas, kanca lawase bapak. Ora ngono. Bapak, ya bapakku ya bapak mertuaku ya kancane. Oh, agak ngerti iki nek saiki dadi mantune Mbah Parto Suwargi. Sekarang tak kabari, yuk tak dobel. Ora mboten. Mung tak ijolke. Iya. Sineng guyung seniman seniwati Temanggung. Iya, coba tak ngaturi kadangku tuwa. Nuwun sewu Mas ingkang sampun siaga nggih. Ngasta mik. Tangu mboten kepanggih dos pundi kabare? Ya alhamdulillah maringi sehat. Nah nggih. Jumeneng Mas, jumeneng Mas. Nggih. Nah, ketok mencongor, mencorong. Mencorong pada iki kula lampu napa. Ketoke sampean mau nggawa ingon-ingon. Nggih niki mau kula anu dilalah teng Winong, teng Kretek Winong Candiroto niku wonten bocah gek tenguk-tenguk terus kula cangking mawon. Lah pundi? Niki. Lah ngadeg. Ngadeg. Lah kok kaya terwelu. Kok terwelu napa wong niki celurut? Malah parah. Iki dibenerake. Niku gareng napa garong? Garong. Weh. Gareng kok semono gedene? Ah gareng niku ra umume pincang matane kira tangane cekri. Aku isih mutuh kabeh kok ketoki apa piye? Aku dene piye? Kudune garenge mlakune cekri. Mlakune cikuk. Pincang. Tangane cekri. Kri. Matane kira. Kira. Ah kok waras kabeh ngono. Lah ngene to. Heeh. Ngono. Dadi kuwi kaya angkatan stroke. Nek pengen pincang cekat-ceket gawa nang ratan gedhe kono. Dan tepi sik.
Ki Yogo-Yogo Jangkar sepakat gareng arep dantemi. Eh, setuju Pak? Nah, oke. Ki jajal kok ngono kuwi. Gareng arep dantemi. Dantemi. Nek wis dantemi terus disate. Sate. Pakake. Ha kuwi rek kok nek menungso ya ora doyan iwakmu kok. Terus anake nyong priye? Eh? Anake nyong ki duwe anak apa? Loro. Loro, ya menungso. Yo menungso. Nika Mbak Limbu kalian Mbak Cange ingon-ingon kula ingkang kula beto saking Kretek Minong. Niku gareng napa? Dangdut. Gareng dangdut nggih niki nek wonten gending wong boten gelem joget, gelemen joget nek dangdut tok. Kaya walah guyu ta. Nah. Iki bengi iki usuk ora sembarangan kowe, Reng. Nang mburimu iki ana Pangarsa Praja. Sopo? Mbah Manten karo Pak Lurah isih nderek wungon. Oh, mau cek nonton ning kono kok. Apa kenal karo lurah kene? Oh, sejalan Pak Lurah kene to. Heeh, Pak Lurah kene. Pak Manten kene, Pak Lurah kene panitiane. Sik sing endi? Ingkang pundi, Pak? Nika, Pak. Kowe iki tak kira kenal. Wah, Pak Lurah kene, Pak Manten kene panitia kok sing endi? Lah sing ngon rene kuwi sapa? Lah ana ana bel, bel tapi ora ana tulisane. Terus sing jarene di format-format ngono kae. Oh, di format. Oh, terus kowe sing akon rene sapa ya? Lah kuwi. Wes, berarti panitia ini ya rada lumayan oleh keringanan dadi ana gareng nusul. Arep matur karo Mbak Ibu ngono. Ayo. Niku jenenge gareng kowek. Kok gareng kowek? Teko dhewek. Oh, weh gareng teko dhewek. Ora diundang teko. Urusane ngene sapa? Sop, ayo kowe apa mbutuhke ngene apa? Bensine utang. Ayo bensin utang sak karepmu sak ana panggung kuwi rembugane kepiye ora-ora anggere ana panggung kok nusul ki aja. Eh, iki njo priye mengko? Ayo sak karepe kowe kok. Utang eh? Ah, utang ora apa-apa kok. Iki Pak Lurah e pengin ngerti. Ah, mau nang kono. Ora nang kono, menika Pak Lurahipun. Lho, nggih. Oh, nika. Nah, dadi mengko keterangan karo Pak Lurah, ya. Masalah ngene. Masalah nggih. Wajange Pak Lurah menika mboten beto gareng toto, nek gareng niku ora cetha. Niku ora ping sungar-sungir toto to. Kowe wong ndi? Asline ya wong Jawa Tengah. Wong Jawa Tengah. Jawa Tengah e? Jawa Tengah e Temanggung. Temanggunge? Temanggunge Rono sithik nek karo alun-alun. Ah, karo alun-alun ngulon kandangan. Ngulon kan. Ngulon kok kandangan alun-alun? Rono ke arek iki. Ngalor. Oh, ngalor. Ngalor kandangan. Kandangan. Terus Jambon. Jambon. Watu Lapis Braman. Watu Lapis Braman. Jumo. Jumo. Terus wae. Jumo ana Pak Camat Retep. Ah, cek ngulon neh. Oh, ngulon meneh. Terus? Oh, Janji Gubuk sing bodol ke ya Tretep. Aku yang mau gareng kari muni Tretep kok Temanggung ini angang kabupaten ini blok iya kabupaten ngulane ngomong muni Tretep walah anda sampean wis kenal po sapa? Kamu kene karo wong kene? Iya nyong? Iya ya urung alah ngomong mentang-menting kok urung ke ini Pak Lurah harum Pak Manten derek wungon ini mereka derek Mangayu Bagio Adicara Grebeg Agung Pasiban Marwapati. Lah nek niku cetha gareng nek sampean asma panggung sinten Mas? Kula mboten asma panggung mboten biasa niku kula Cundoko. Hah? Cundoko. Mboten Dun Sunggokong. Oh, krungu cium bokong. Sunggokong. Sunggokong iki kethek. Lah panjenengan kowe nang curug jenenge kowe kok ngaku-ngakune Cundoko ora Sunggokong. Nah, to. Sunggokong ngomong muke muni Sunggokong ki Cundoko sing leres sinten Mbak Ngangit? Hah? Cium bokong napa Sunggokong? Kok cium bokong ora glanyongang garang. Niki kersane ngelipur sedulur kabeh. Sedulur wonten Bojonegoro niki wonten Paseban Ageng mriki monggo. Nggih. Menika asung ngelipur. Nggih. Wah, cocok iki. Langsung nggahke penyanyi. Penyanyi sinten iki? Penyanyi menika ingkang setunggal menika saking Griya. Nggih.
Ora saka pasar, Mas. Mboten saking griya, nika Mbak Nova saking Tratah Magelang. Wah, bareng dalange ketemu koyone iki arep lagune Luka Lama. Lah nggih. Niki Mbak Yu kula dhewe. Oh, Mbak Yu, tak kira jenengan nate pripun ngoten kali niki. Sing arep ngundang sapa? He? Kowe apa aku? Aku bae. Oh, sing ngundang kaya ngundang apa bae? Niku asmane Mbak Nova. Mbak Nova. Nggih. Nggih. Jenengan tesih kamu ta? Wah. Kowe ngenane aku damuk mbokne. Lho, masalahe napa niku? Lah teko ki numpak Innova. Lho, numpak Innova. Ah, damuk mbokne. Si jenengan niku? Lah iya. Jebulane kaya dalang beruh iku iki. Lah iya, wong maksude mobil Innova niku lho. Hah, kene wau kok sanjange jenengan numpak Innova. Innova. Apa kleru kaya ngono? Ah nek numpak Innova, Innova niku bener. Neng mau jenengan digabung numpak Innova kok. Oh, dadak dinaik koma apa? Koma. Niku pun waras boten koma malih kok. Wah, iki. Koma niku tegese titik sing boten sing wonten celekatuke niku lho. Lah, kaya to sing nangkan iki. Nah, ajeng setunggalipun sinten? Setunggalipun menika putri. Lah iya kaya ngono kok jengki. Wah, iki dalang ngejak geseh terus. Sapa jenenge? Putri. Lah iya ngerti nek kuwi wedok, Putri. Lah nggih jenengane niku teng akte kali teng KTP Putri. Kaya ngono kok malah sabak mencotot-mencotot. Ha kok mencotot-mencotot kuwi jalang kaya wah jan gedhengake ha setruk-setruk. Nika asmane Putri. Asmane niku Putri. PUTRI Putri. KUDE ada jaran. Nah ngono kok. Niko Putri kali Mbak Nova kinten-kinten sing ajeng dunggah kepiyen sing pundi? Monggo panjenengan ingkang pranata. Monggo Mbak Gun. Nova langkung rumiyin sarengan kaliyan kanca-kanca. Gareng toklo ngono kuwi kok. Wah, niki kedendho sampean lho, Mas. Aku ngendi? Wis ora bayaran modal kene kene. Kowe kono kae mburi pojok kono kae ora usah nganggo mic. Njot terus. Heh, ayo jogete nang mburi kono aja nang kene. Ya kene kok. Ya. Kok kene kok? Lah ono Mbak Nova. Mbak Nova. Komen kaya Pak. Kowe sing ngomong-ngomongan nang kono cerak ora jak salaman, aku sing ngadoh jak salaman. Wah, Mary. Iki anu cerita ceritane ngono iki CLBK. Kok CLBK to, Mas? Jenengan kok ngertos. Cilupa. Cilupa. Cilupa Mbak Nova. Sugendalu. Nggih, Sugendalu. Mbak Cangik, Mas. Mbak Cangik, Mas Garong. Gareng. Oh, Gareng. Yo, tak kira wis pindah. Mas Gareng, Mas Sundoko nggih. Sunggokong, Sunggokong. Sundoko kuwi ora. Nggih. Sugendalu Bapak Ibu sedaya, nggih. Sing nganu ngono ming manduk-manduk tok gara-gara weruh walah. Heeh. Mbak Nova, derek mangayu bagya keluarga Bagung wonten ing Bojonegoro. Ingkang kaludhekan dalu punika tirakatan ingkang kula wau siang ngawontenaken acara grebeg Agung Paseban Malawapati. Ugi kirap merah putih. Nggih. Satunggal gungan menika Mbah Manten mangkih napa badhe sakniki? Oh mangkih mawon sak sampunipun lebar wayangane. Oh nggih. Nggih. Lagu monggo kersa panjenengan kok. Dereng wonten pamundhut Mbak Cange? Dereng. Oh, dereng. Tasih merdika nggih berarti. Nggih, mbok bilih sesepuh utawi sesepuh ngersake. Wirane badhe ngersakaken lagon monggo. Nggih. Ah, nggih. Oh, ngaten. Kala wau wonten ingkang ngersakaken Sri Huning. Sri Huning nggih dipun aturaken. Pun aturaken. Sing bawa? Sing bawa sapa? Anek Gareng ya mati kon bawa Sri. Ah, mati nang mati gasik. Mati gasik. Lho Mas Gareng biasane nggih pinter lho. Niki Mas Gareng kang joget nggih. Nah, Mas Gareng sing joget. Nek bawa, nek sing lagu anyar burung apal. Burung apal. Terus sing lagu lawas? Lali. Wah, bro. Oh, ngoten. Nggih. Sae. Karang
ora bayaran jane ya Mas. Ora bayaran ya usah. Ora tunggal mukrim, ora demak. Wah, ora tunggal mukrim. Angger kowe mengko ngemek penyanyi Mas Lurek. Ya ora, nyatane iki ngemek dodoku ngene kok. Oh, ngemek. Lah iki sampean ngemek aku apa ora muhrim kuwi? Ora muhrim lho ya. Aku piye? Lah sampean terus iki ngemek aku. Aku mung ngene tok. Aku ngemek. Enje. Monggo terasaken. Langsung kemawon Mas Nur semoga sriyuning minangkani pamundhut. Oh nggih, monggo. Thank you.
nyeruduk lemu joget Mas. Kaget aku jare. Rasane gareng gedabigan lak kaya ngono. Ngepaske irama kok nyeruduk-nyeruduk dianggep apa ae. Lah nggih lan joget iso rono nyeruduke rene pinter sampean. Ngono rada rono. Nggih. Dudu mung sanes nyeruduk-nyeruduk pancen gayane niku model munyuk gegatelan. Nah. Niku nek niki munyuk gegatelan ngeten iki. Ngeten lho niki lho maksude ngepaske. Dudu mau krim. Ono. Oh, ya lho ngomong dhewe lho ya. Ngene lho. Oh, ayo iki. Dung lepas ketendang. Ayo. Ayo. Ora entu, ora entu. Ya. Entuke mundur. Mundur. Ya. Saiki gaya meneh ya, gaya gaya sing ora munyuk ya kamen. Hah. Ketresnane wirah maya. Nyuwun ngapunten karang gareng niku kelakuane kaya ngoten. Niku adike njenengan ta, Mas? Senes niku ngon-ngon kula. Lho, jare wae muni adine ora diakoni lho ya. Sinten mboten nek adi kaya ngono niku ora. Mboten. Padahal gantenge kaya ngene lho, Mas. Lah, ganteng kan. Bagus lho. Jenengan pun lepak. Telaten apa sing nyawang raine gareng niku telaten banget apa kaya ngoten kok. Lah niki lak mboten ngono ta, mboten patrap nika piyai-piyai do. Nggih. Biasa ta kulitipun kuning, ireng. Nah, ini kan putih semeblek ngeten lho. Iki tunggalmu krim. Waduh. Nah, saiki tunggalmu krim. Aku tunggalmu krim? Ha nah, iki semut ya kudune semut tok ngene mau mandek nanti kowe nok nok. Wong iki anggere-anggere ana penyanyi kok mesti semut ki semut lho. Lah, semute lho. Niku sajak ra tau urung menungso. Nggih, karang niki niku bro jinise napa mboten genah kok. Adate nang omah weruh wedhus. Nggih. Waro kaya ngono nyruduk. Nyruduk mawon ah niku dereng niki mangke anggur pun weruh piye? Mungguhe garong garing. Heeh. Ki gizi. Oh gizi. Gizi. Dadi sing nang omah kae? Heeh, kae ya bojo. Bojo. Heeh. Dadi wa may amal miskol andaratin ayro yaro wa may amal miskol andaratin syara yaro. Artine? Becik ketitik ala ketara mbok menawa kaya ngono artine. Cepet. Kita tak kira ngono iki kowe genah ngaji temenanan wong kaya watu kae kae kok jebulane becik ketitik ala ketara. Lah artine apa? Ha ya apa? Ngertiku ya kowe tok. Oh, kene putra siswane Abah Santri akeh lho, ora sembarangan lho jembeh. Iki putra santri Abah Santri nang kene iki pirang-pirang. Kene iki. Ning kene pirang-pirang lho. Jamaah Istighosah Al-Karomah ya pirang-pirang lho. Tenan kuwi. Tenan. Aku tak jagong wae to. He? Aku kok malah jagong ya baleni. Baleni. Hari ini malam hari ini gareng ora entuk jagong, ora entuk udut, ora entuk ngombe, mung kon joget. Kenah? Oh iya. Ya. Tapi ngene niku temenan lho. Ah, bensine utang. Wah, astagfirullah. Bensine utang yakin. Sopo? Gareng. Awak gek kene nang kene iki ya mbuh kok. Aning sapa sing ngundang? He? Ya sak kene teko dhewe kaya kowe kok. Berarti dhewe mengko santai bae ya. Yo. Ya. Seniman niku mboten sangrembug perkawis nggen masalah masalah jan. Oh, ora usah dipikir. Ora usah dipikir. Ora usah dipikir. Mengko sing penting mangkat seneng nang kene. Seneng nang kene berukun karo kanca-kanca. Ketemu dong waras selamat kabeh. Ya, alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah. Rungokke. Mbak Cangik ngendika rungokke pripun Mbak Cangik? Diparingi yo alhamdulillah. Alhamdulillah. Dene ora ya engko genah. Yo ora malah kepenak. Kepenak sing ngono, Mbak. Iya. Wis aku manut. Manut. Ya. Yo, Mbak. Mbak Putri. Putri. Pimpinane Nur ngono kuwi suarane kok ngono kuwi. Dirungokke ki swara apa ngono batine. Lagune apa ki kurang jelas.
Kae dadi anu sulingi tukange suling, tukang ojek kae sing nyuling tukang ojek. Tukang ojek. Sing ngebas bakul wedhus, bakul wedhus. Terusan sing melodi ngono ki adine Nur ya kok ngono kae ndang sing endang sinten? Sing endang Rahul. Kok Rahul wong jenenge Kuntoyo kok. Sapa? Kuntoyo. Kuntoyo? Wong di? Cok tukang babak buk. Oh babak. Oh. Kok babak duk? Babak niku napa? Anu ke lo neseti. Oh neseti do. Ningwit aren. Ningwit aren. Kuntoyo kae. Kuntoyo. Sing di Kuntoyo? Sing endang. Oh sing endang ya. Nek Mbak Putri dalem pundi, Pak? Temanggung, Pak. Temanggunge? Tlogomulyo. Oh, Tlogomulyo. Ayo. Nek sing ayu takoni, Rek. Nek sing ayu takoni. Dhewek ora takoni. Dhewek ora apa-apa. Lah pun kagungan garwa napa, Dek? Dereng. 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 Niku gareng nggih, dereng. Sinten? Gareng. Gareng dereng ping kalih niku. Nek kersa kalih gareng monggo kulaturi. Kula. Nggih. Alih niki. Gelem anak-anak marmut tapi. Alah rupane sapi ngono kok. Lah iki. Ayo dunek unek apa kaya apa? Oh sapi. Sapi rene tak kandani. Wah, kandani. Arep kandani opo? Okay. Eh penonton. Wah. Jamaah. Oh, jamaah. Oh, jamaah. Kowe iki Mbak Putri ngunekke gareng menika ya sapi. Kaya sapi. Kaya Mbak Putri ki ayu-ayu wae. Wah, piye? Kowe ibarate yo apa ya nek kaya ngono ki yo. Sik jenenge kowe ki ngungkuli kebo. Eh, kok ngungkuli kebo? Kok ngungkuli kepungkuri kebo? Lah kowe yo jenenge kowe karo kebo aji kebone. Lah kok? Ya iya. Sik kowe ora ngecek putri bocah ayune kok ngene kok muni karo kebo. Lah wingi nek aku ning kene. Arep tuku bata ning nyamplung kono. He? Ning nyamplung tuku bata. Apa kono ana bata apa? Oke. Oh. Aku kok ngomongnya kok oke. Ah, gereng di toh kuwi. Eh, adine Mas Ari. Oh, adine Mas Ari. Asline adine Mas Ari. Sampean? Iya. Walah. Ah. Yuk kenal Mas Ari. Kenal aku nabrak sapi karo wedhus. Nabrak sapi karo wedhus. Yes. Aku didenda. Didenda piro? Nek cara Kalimantan diadat. Oh, diadat sampean. Sing diitung ke ora apan-apane. Sing diitung susune. Suju siji ak garengke didenda 100.000. Didenda 100.000. Mongkone tak hitung papat. Papat karo Mas Ari karo Mas. Mbak Manten kene ki mau ditung oh, papat jumlahe. Berarti 400. Lah nek Mbak Putri yes tabrak karo gareng diadat ming loro. Kok loro? Ya. Lah kenyataan. Ayo kenyataan aku ora usah jelasne koyo ngono kok. Lah susu sapi papat. Ngerti kebo, Reng? Nggih. Kebo. Kebo kae sikile pira, Reng? Eh, sikile piro kebo? Kebo sikile piro? Mpun cetha niku. Ya wis men, papat. Papat. Dangge. Nggih salah. Lho, nek Pak Dalang. Lho kok saged? 8. Ya mboten saged to. Saiki ditung. Ditung. Nggih. Sikil kiwa piro? Setunggal. Sikil kiwa. Ngarep mburi. Ngarep mburi piro? Loro. Nah, sikil tengen. Sikil tengen. Loro. Loro. Loro karo loro papat. Sikil ngarep piro? Loro. Loro, sikil mburi? Loro. Piro, jajan? Papat karo papat 8, Rek. 8. Kaya ngono njaluk genep, ora ngerti entuk. Ngono kok njaluk bayaran mau ngitung-ngitung ora cetha. Eh, sik, Reng. Yo, tak bedhei. Ana sapi marep ngetan karo sapi marep kulon. Priye carane bisa kepethuk? Sapi marep ngulon. Sapi marep ngulon karo sapi marep ngetan. Piye carane iso kepethuk? Ayo didadepke ngene lak, adep-adepan ceduk ngono kaya gareng karo Mbak Putri ngene iki lho. Ya, iki ceduk. Iki gareng goblok. Kok bisa? Sapi marep ngetan karo sapi marep ngulon piye carane kepethuk? Sing simpel lah, sing simpel. Ah, sing simpel wis ketok. Umpama Mbak Putri madhep rono, umpama iki sapi wedok. Wedok. Bareng sapi lanang. Sapi lanang. Awong gampang-gampang gari madhep ngene nek wis ngene terus. Eh. Pah iki kangelan temen. Bareng oh kok semangane kangelan. Sing bener pripun? Pripun? Saiki sapi marep ngulon. Ngulon. Sapi marep ngetan. Lah ora usah dikapak-kapake wis kepethuk to. Oh iya. Pinter ya Mas Gareng ya? Ih, Gareng kunglu. Tapi kan bare mak. Alah ora usah kok anane mung arek ngono wae kok kowe iki. Ora cethuk. Aja cethuk. Iya. Wah, anggere cethuk meneh tak amuk lho. Iya. Ora mirang-mirangake kanca. Ora.
Gareng kok arak ngono terus ki. Kepiye kok? Aku kan ngepaske irama. Ngepaske irama kok ora kudu ngono to. Mbak Putri sepados nembang napa? Nggih, Mbak Putri niku wong niki Mbah Manten nggih tesih wungon. Mbok Mbah Manten mboten ketang sak gongan. Oh Pak Lurah nggih. Oh nggih.